Assalamualaikum bocah-bocah, piye kabare? Sehat nggih? Minggu wingi bocah-bocah wis maca geguritan. Bocah-bocah pinter banget macane. Dina iki bocah-bocah bakalan sinau tentang apa sih iku geguritan. Sing keloro, apa sih ciri-cirine geguritan iku? Sing ketelu, bocah-bocah bisa njelasake isine geguritan sing perlu dilakoni. Sing kepapat, piye carane nulis geguritan sing apik. Lan sing kelima yaiku supaya bisa maca geguritan, apa sih sing kuwi gatekake? Nah, ayo disimak siji-siji. Geguritan artine ya iku wohing kasustraan Jawa anyar kang awujud syair tanpa paugeran atawa patokan tartentu kaya ing tembang. Dadi maksude ya iku puisi geguritan, puisi Jawa ya iku sebuah sastra Jawa baru yang berwujud syair tanpa aturan tertentu, tanpa ada guru lagu, guru wilangan, dan guru gotro seperti di lagu. Sing keloro, bocah-bocah kudu sinau tentang titikane utawa ciri-ciri geguritan. Ciri-ciri geguritan iku ana 6, ana ing halaman 56 utawa 56 ing buku tutur basa nggih. Tapi sing kudu digatekake bocah-bocah iku ana 3. Sing pertama yaiku ora kawengku ing patokan utawa paugeran. Maksude tidak terpaut pada aturan. Jadi boleh misal kalau buat puisi harus 3 baris. Enggak, terserah yang membuat. Terserah anak-anak kalau mau membuat puisi 10 baris juga boleh. Kemudian kalau membuat puisi itu belakangnya setiap baris itu belakangnya harus A, baris kedua itu belakangnya juga harus A. Tidak, yang penting bahasa yang digunakan itu bahasa yang indah. Jadi sambung dari baris ke 1 sampai baris selanjutnya. Nah, selanjutnya yaiku dudu basa padinan nanging basa endah. Dalam ciri-ciri puisi itu, bahasa yang digunakan bukan bahasa sehari-hari, tapi menggunakan bahasa yang indah, yang enak didengar. Sing ketelu yaiku isine mentes lan padat. Dadi tidak bertele-tele nanging isinya padat seperti itu. Nah, supaya bisa njelasake isine geguritan ing bab 3 iki bocah-bocah bakalan sinau apa sih sing kudu digatekake supaya iso ngerti isine geguritan. Sing kesiji yaiku maca geguritan kanthi setiti utawa membaca puisi harus teliti, pelan-pelan. Yang penting tahu isinya. Sing keloro yaiku nerangake tegese tembung-tembung kang utama. Dadi, setelah membaca puisi dengan teliti, kita nanti akan menjelaskan kata-kata yang kita mengerti terlebih dahulu. Nanti kita bisa tahu, oh artinya kata ini seperti ini. Yang ketiga, yaiku jelasake utawa menafsirkan makna pralambang jroning geguritan. Maksudnya adalah setelah kita mengetahui arti dari tiap kata, kita nanti akan bisa menjelaskan makna dalam satu kalimat di dalam puisi. Yang keempat, ngerakit atau utawa merangkaikan ukara-ukara dadi sawijining gancaran. Tadi kalau sudah mengerti katanya, kemudian kita bisa menjelaskan makna dalam satu kalimatnya, nanti kita bisa membuatnya dalam bentuk cerita seperti itu. Nah, sing selanjutnya yaiku carane nulis geguritan. Carane nulis geguritan iku ana 3. Sing kesiji yaiku nemtokake tema. Apa sih tema sing kene kate gawe? Contoh, temane tentang sekolah. Berarti kene bakalan gawe geguritan tentang sekolah.
entah kelasku utawa taman sekolahku utawa guruku ing sekolah. Nah, sing keloro yaiku milih tetembungan kang endah mentes padat, yaiku berarti memilih kata-kata yang indah yang enak didengar dan apabila dibaca itu indah. Sing ketelu yaiku menehi irah-irahan kang cocok. Setelah menentukan tema, terus kita sudah membuat puisi tersebut, kita dapat memberi irah-irahan. Irah-irahan itu adalah judul yang cocok. Sing terakhir yaiku bab-bab sing kudu digatekake bocah-bocah supaya bisa maca geguritan kanthi becik lan endah dirungokake yaiku ana papat W. Sing pertama yaiku wirama, sing keloro wirasa, sing ketelu wiraga lan sing papat wicara. Wirama iku apa sih? Sing kesiji, wirama iku irama utawa lagu. Sing kelebu wirama yaiku banter alon. Dadi bocah-bocah lalek maca geguritan tentang semangat perjuangan berarti suarane kudu banter. Lah, yen bocah-bocah cerita geguritan tentang kesusahan utawa misal cerita tentang banjir bandang berarti macane nggih kudu alon utawa melas. Sing keloro yaiku wirasa. Wirasa iku suasaning ati. Isine geguritan iku kudu dingerteni dhisik. Yen isine tentang semangat berarti suasana atine kene kudu seneng. Tapi yen geguritane tentang kesusahan berarti kene kudu nesu utawa sedih. Sing ketelu yaiku wiraga utawa obahing awak. Obahing awak iku yen maca geguritan iku gak oleh kaku, kudu luwes lan lemes. Dadi yen ana gerakan ya kudu digerakake, tangane kudu gerak ora meneng wae. Sing kepapat yaiku wicara utawa pocapan. Dadi ing geguritan iku kudu ngucapake sesuatu iku cetha, yaiku yen a nggih a i u e o ne kudu tegas utawa macane aku. Nah, kaya contone kaya ngono.